Tepa slira kuncining karukunan manungsa. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Wagi tanggal 13 Maret taun 2026 kapetik saka Injil Markus bab 12 ayat 28b tekan ayat 34. Tepa slira tegese nepakake utawa mapakake marang awake dhewe apa kang katindakake utawa apa kang ora katindakake marang wong liya. Jlentre mengkini, menawa ora gelem dijiwit ya aja njiwit. Menawa ora gelem diina ya aja seneng ina. Menawa ora gelem dienyek ya aja ngenyek. Sewalike, menawa kepengin diurmati, urmatana wong liya. Menawa kepengin diajeni, ngajenana wong liya. Menawa kepengin uripe tentrem, ya kupiya nggawe katentreman lan sak pituruté. Sejatine tepa slira dadi piwulange kabeh agama. Tepa slira dadi dasari urip bebrayatan lan patembayatan. Iki kabukti ana prastawa kumpuli para wakil pangrasuk maneka agama sadonya taun 1993 kanggo ngrembug dumadi lan lestarine karukunan lan katentreman ing donya. Asile parepatan, para wakil maneka agama mau padha sarujuk lan sepakat bakal ngrengseng lan gerakake umate dhewe-dhewe ngayati piwulang agamani sarta patembayatan marang pangrasuk agama liya kanggo nuwuh ngrembakakake lan nglestarekake karukunan lan katentreman umat manungsa donya. Tepa slira uga dadi wujud nyata kepriye manungsa kupiyon tresnane Gusti Allah kanthi nyata jroning urip saben dina. Tepa slira dadi sawijining pakon emas, pakon luhur lan utama kanggo ginayuhe katentremaning bangsa, negara sarta tansaya rakete pasduluran antara warga pangrasuk agama kang beda-beda. Emane, piwulang becik lan prayoga iki wiwit kagerus lan diunggrih-unggrih dening maneka warna paham lan kapentingan kang katone becik ananging saktemene gawe rusak. Radikalisme, konsumerisme, egoisme, pragmatisme lan sak pituruti. Ora mokal piwulang tepa slira sithik mbaka sithik wiwit kelangan daya pengaruhe lan tansah ingancam anane. Dina iki Gusti Yesus ngelingake meneh marang para murid lumantar sawijining ahli Taurat bab wigatine ngamalake tresna tintresnan kanthi tumindak tepa slira. Bareng karo ayan tresna Gusti kanthi sawutuing ati, sawutuing budi lan sawutuing jiwa raga, tepa slira dadi baboning paugeran Taurat. Sapa kang kanthi sadar lan legawa ngayati paugeran loro mau kanthi becik bakal meranani Gusti lan pepodo. Gusti Yesus piyambak uga ngendika, sapa kang mulangake lan nindakake paugeran tresna Gusti lan tresna pepodo bakal kinurmat ing kratoning swarga. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama, so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah Rama kawula sedaya, kawula munjuk sembah nuwun awit penget tresna paduka lan tresna sesami. Mugi kanthi ngayahi paugeran tresna paduka lan tresna sesami, kawula saged tansaya ngemperi paduka saengga tansaya damel rena penggalih dalem lan sesami. Paduka kawula puji lan luhuraken sareng Yang Putra lan Yang Roh Suci sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.